Dadi wong single ki penak kaya ngene. Blo. Lunga-lunga dhewe. Hahaha. Ya pengen nggawa kanca, nggawa cewek, iso nggawe cewek kancane. Nice. Iso nggawa bojone tanggane. Nakal. Karek telepon, karek WA. Urip kurang penak piye. Keren. Ini iki lho. Tapi yo susahe senepe. Kina bengi. Basa turu kok dhewe kademan. Ora ana sing ngeloni. Mantap. Meneh kamare gandeng karo kangne, karo sedulure. Lah kangne wis duwe bojo, anggere pendak bengi kok krungune kok iki ana jane iki. Hus. Nah, apa anggere kena tak titeni. Anggere wis jam 11, jam 12 kuwi. Ana swara kok krengket. Not nice. Krengket. Anggere mak gludek, duk. Dak-duk ki apa? Kupingku tak tempel ke tembok. Iki jane ana apa? Sampai kakangku ki tak celuki. Gendang. Sampai tak celuki iki jane iki ana apa bengi kok dak-duk wae. Ki sing jane iki sing marake dak-duk ki apa to? Ra umum. Para kakangku ki ngomong iki saka penak wae. Mulakno ki lek bojo gen ana sing ngeloni. It's true. Lah kuwi. Kakangku ki tak takoni dak-duk ki ngopo. Lah kok le jawab ki muni sikilku kemeng. Lah bar sikilku kemeng kuwi. Le muni awake pegel. Wis rasuk ora masuk akal seneh to. Nah, saiki ngene lho. Bagi YouTuber. Dadi ngene ya lho. Saiki seras mang bahas sing kuwi. Saiki ngene iki ana nggon sing apik ya lho. Bagi YouTuber sedunia, se-Indonesia lah. Iki lho lho tak kei weruh, tak kei ngerti. Iki ana nggon sing paling apik. Lho. Iki lokasine iki istimewa iki. Istimewa. Nak pengen ngerti lokasine iki ngendi, komen nang ngisor. Aja lali di subscribe. Elo komen, engko tak kei ngerti kontak-kontak langsung karo Pak Konyol. Nah, kuwi lho ya. Iki nggone apik iki, jos iki. Para konten. Nah, iki ana nggon sing paling apik. Ya, iki. Dadah ya lho ya. Ya wis, dadah.